Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi awfa likulli amalin jazaa. In khairan fa khairun wa in syarran fa syarrun. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa qurrati ayunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa zuriyatihi wa ahli baitihi al-dhahirin ajma'in, amma ba'd. Para kiai, para tiang alim, para ibu nyai, sesepuh pinisepuh, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh adat, jabat pemerintah, Bapak Ibu warga desa Jabal Sari, Kecamatan Sumber Gempol. Yang mulia berkenan hadir Bapak Kepala Wilayah Kecamatan Sumber Gempol, Pak Camat, Pak Kapolsek atau yang mewakili, Pak Danramil atau yang mewakili, Babinsa, Babin Kamtipmas, Pak Lurah beserta jajarannya, konco-konco panitia, grup sholawat, grup mares, segenap pengurus NU dalam segala tingkatan, pengurus MBC, ranting anak ranting, pengurus muslimat PAC, ranting anak ranting, konco-konco kontainer yang sering bikin kontainer, ingkang kula hormati, alhamdulillah malam hari ini kita bersama hadir. Niatan tujuan kita sami nggih punika ibadah. Mugi-mugi hadir kita beto faedah, maslahah, hasanah, beto kesainan fiddin wa dunya wal akhirah. Shalawat ma'asalam mugi tansah kunjuk wonten ngarsa dalem Rasulullah sampun mulang kita supados urip kita barokah, selamat donya ugi selamat wonten akhirat. Kula saking Sela Pura Blitar dipun timbali wonten majelis menika, wonten panggenan mriku nderek nambahi jangkepi genepi hajat panjenengan. Malam hari ini santunan anak yatim piatu sedesa Jabal Sari dan peringatan tahun baru Islam. Santunan anak yatim niku ibadah. Jadi nyantuni cah yatim niku ibadah. Jenengan kudu iman le ibadah niku karo Allah dibales teng akhirat. Jadi ibadah niku secara hakiki ora kangge nang donya, tapi ibadah niku kangge teng akhirat. Artinya orang yang nyantuni anak yatim itu secara hakiki mboten dibales teng donya, tapi dibales teng akhirat. Mula Kanjeng Nabi lek dawuh ana wa kafilul yatim fil jannati hakaza. Aku ki karo wong sing nyantuni anak yatim sok nang swarga niku kaya driji loro. Jadi sing nyantuni cah yatim niku karo Allah dibales sok nang swarga, dekat dengan Kanjeng Nabi. Jadi jenengan kudu iman tenan lek nyantuni anak yatim aja njaluk ijol nang donya. Tapi lek jenengan nyantuni anak yatim ki karo Allah dibales swarga sok nang akhirat. Lah niki kudu diyakini. Mula sampean ora usah kaget lek ning Jabal Sari enek wong sregep ngibadah tapi melarat. Ngibadah wis ora tau pedhot, jenenge melarat ora barbar. Tapi sampean duwe tangga salat ora tau. Apa meneh jamaah wong salat ora tau. Cetile masalah. Lho niki donya niki malah begedut. Enek wong ora ngibadah sugih, sregep ngibadah melarat. Loh, kenapa ini bisa terjadi? Loh, pancen ngibadah iku ora kangge sugih. Ngibadah ki kangge sangu lek wis awake dhewe nang akhirat. Iki lek gak tak omongne jenengan ngibadah iki kendhu.
Mula nuwun sewu ibadah niku lek dingen-dingen kan kaya-kaya lho, kaya-kaya ora oleh apa-apa. Bu. Ki lek nata rada kliru ki jane sing ngarepi bapak-bapak apa ibu-ibu lho. Iki bu, bapak-bapak saleh ngarep iki ngecenceng wong iki. Diomongi mek menteleng ngene lho. Panitia ki sok lek nata ibu-ibu ki saleh ngarep, bapak-bapak saleh. Jadi bapak ki ngawal ibu-ibu ngono lho. Lah nek apa-apa ki sing kebedil dhisik bapak-bapak ngono lho. Soale bedil komburi. Mula lek dingen-dingen niku ibadah niku kan kaya gak oleh apa-apa to. Bu. Sampeyan seprono seprene sregep salat iki oleh apa jajan? Gak oleh apa-apa, pancen salat iki ora kangge ning donya ngoten lho. Salat ki kangge sangu lek wis mati. Nyantuni anak yatim iki kangge sangu lek wis mati. Mati dalam artian pindah lho. Mboten mati dalam artian mati sing terus manusa ki gak iso mati. Manusa ki mek pindah. Ora eneng wong mati ki. Wong iki kabeh wong ki sekali urip terus, Pak. Ora iso mati. Lah winginane tangga kula mati lho Pak Lukman niku mboten mati lek cara Kanjeng Nabi niku pindah. Jadi mati ki pindah wong Jabal Sari tekan Jabal Sari pindah nang alam kubur. Niku jenenge mati. Lek wonge panggah urip. Buktine sampean nek liwat kuburan karo Kanjeng Nabi diperintah kon nuluk salam. Assalamualaikum ya ahlal kubur ya ahlad diyar. Inna insyaallah bikum lahiqun. Lho lek Kanjeng Nabi merintah awake dhewe lek liwat kuburan kon nuluk salam. Berarti sing ning kuburan iku urip napa mati, Bu? Ora tek kompak. Pak Camat iki mau arep pidato ki uluk salam riyen teng jenengan. Berarti jenengan urip napa mati? Krana sampean urip karo Pak Camat diuluki salam. Ngono lho. Dadi wong sing ning kuburan iki urip. Mula Kanjeng Nabi dawuh lek liwat kuburan uluk salam, kenal ora kenal salammu panggah dijawab lho. Tiba wong ning kuburan iso jawab salam. Lek iso jawab salam berarti urip. Enek to ning Jabal Sari musala sing pujian buanter pendak malam Jumat ahli kubur balinang. Berarti lek mulih ki urip apa mati? Sampeyan bar pengajian ora ya mulih to. Lah nyapa kok mulih lah sampeyan urip kok. Ngono ku ya nek sing ngentahi lek ngono ziarah kubur aja dina jemuah lah nyapa lho ora ya salipan dalan. Lha rumah alami beda kok salib. Masya Allah. Mula teng mriki enek wong slametan nggih, enek wong yasinan nggih, enek wong tahlilan nggih. NU ki cerdas, wong NU ki pinter. Sampeyan golek kiai kaya NU ndak nemu. Kiai NU ki pinter tenan, Pak. Wah, Masya Allah. Kula ki duwe tangga pun seda. Al-Maghfurlah Mbah Yai Azizi Hasbullah, Masya Allah alimi. Kula tau melu ngaji kitab ini namanya Lubul Usul. Nu kitab wangil Pak. Kula ya arep ngaji tak sinau sik. Teko kono sing mulang namanya Mbah Yai Azizi ini kula karo rada teklak-tekluk niki iso nerangne penak. Lah aku sing melek ini ora paham-paham. Jadi Kiai NU ki ngalim tenan Pak. Jadi lek nek Kiai NU ngetokne fatwa kuwi sampean gondeli ae. Wiro wame nek son horekku. Ora trimo horekku. Minuman niku halal. Tapi lek minuman keras haram napa mboten? Lek minuman ki asline halal, Pak. Tapi lek wis minuman keras ki haram mergo nek kerase kuwi lho. Lek enek kerase iki berarti membahayakan, merugikan. Son iki ya halal. Tapi lek enek horek kowe. Mergo lek enek kalimah horek iki mesti enek sing dirugikan ngoten lho. Enek sing gendhange ceblok, enek sing kocone pecah. Winginane enten piyanten iki ngrungokne son horek iki malih kaya pikun, Pak. Saking keberbeken terus bingung. Niki hak nyoto niki. Duh, lek ora sampai buanter ya mboten to lek son iki panggah halal to. Nek minuman iki ya panggah halal to.
Tapi lek nek keras sih, oleh membahayakan. Jadi ulama iki lek netepne fatwa itu karena ada unsur merugikan, membahayakan. Lah lek ora membahayakan, ora merugikan ya ora to, jelas ora nyapo-apa kok. Wingi ya debat ning TV One ya. Terlalu gegabah. Yo Masya Allah itu nek neliti ki Masya Allah. Kiai NU ki Masya Allah bolo saestu Pak. Kula iki tau etok-etok melu basul masail ngene utekku ya ora patek nyandak kok. Mulai saiki nek kiai ora patek basul masail ning pondok ya pondok mondok iki ya ora genah. Ngono ki wis wani nentang fatwane ulama iki masyaallah. Ya wis ngeten mawon. Jenenge fatwa niku kan yo padha karo jenengan didhawuhi karo ulama, buka aurat kuwi haram. Buka aurat niku haram. Ya wis ngono dene sampean panggah buka aurat kuwi urusan sampean ngoten lho, tapi ulama tetep harus berfatwa lek buka aurat niku haram. Ya wis ngoten. Dene sampean kok panggah buka aurat ya urusan jenengan karo Allah. Tapi pancen pendapat niku mesti enek aja meneh fatwane ulama wong jeng nabi niku lho Pak. Wong-wong iki diomongi lek aku ki nabi ngono ki ya. Protes kok enek sing lah cah yatim ora godak maca kok nabi lho. Jadi lek jenenge pendapat ulama enek sing pro enek sing kontra itu biasa wis. Aja meneh ulama, Kanjeng Nabi kondur Isra Mi'raj. Umate diomong iki enek lho sing maune mukmin iki dadi kafir malih, Pak. Dadi murtad. Mosok mari miber teko Masjidil Haram ning Masjidil Aqsa terus munggah nang Sidratul Muntaha. Mosok. Wah, terjadi polemik di zaman itu. Jadi nek saiki nek fatwa ngene iki nek polemik ya wis biasa ae pancen ya Kanjeng Nabi berfatwa gampangane. Kanjeng Nabi dawuh ngene ya umat ki ya enek sing percaya enek sing ora. Kon iki mau. Lah ulama NU ki cerdas. Mula ning NU enek tahlilan, enek yasinan, enek slametan. Nyapa? Mergo kiai NU ulama NU ki paham lek manusa ki gak iso mati. Manusa ki mek pindah. Lah yasinan, tahlilan, slametan itu ibadah sing ganjarane dikekne ngene sing ning alam kubur. Dikirimne ngene sing alam kubur. Berarti sing ning alam kubur mati apa urip? Sampai duwe bojo yu ning sawah terus kok kirim. Berarti sing ning sawah urip apa mati? Sampai nek tahlilan pun yang ngirim donga to. Berarti sing dikirimi urip apa mati? Urip. Mula nek slametan aja diwatesi. Slametan mek 7 dina 40 nyatus pendak pisan, pendak pindho, nyewu. Oleh nyewu terus muni entek slametane. Wong Jabal Sari lek slametan aja dintekne, bar 1000 terusno 1075. 1200. Mula tradisine ulama enek haul, tradisine wong duduk ulama jenenge pengeling-eling. Kene enek pengeling-eling. Karena sampean wong biasa pengeling-eling. Lek kiai haul, lek wong biasa Pak Lurah barang ki. Pak Lurah ya pengeling-eling. Pak Camat barengi, Pak Lukman barengi, jadi lek ngono manusia niki mboten mati, manusia niku mek pindah, ngoten lho. Mula lek ngono ibadah iki kangge sangu lek wis pindah. Jadi ibadah itu untuk akhirat. Mula kula atur nek dingin kan ngibadahi kaya-kaya gak oleh apa-apa. Salat iki ya ora oleh apa-apa. Anu Pak Lukman kula lek salat ayem leh tanggaku ora salat ya ayem.
Malah sing sregep salat ya dene darah tinggi ya ora mudhun-mudhun. Sing ra salat tensine normal. Oke. Jadi pancen ibadah ki ora kangge ning donya. Dene kita atur sampean ben sampean gak salah paham. Lha jenenge wong Jabal Sari ki lemben dina salat duha. Wis ora tau pedhot do nandur pari lho cengkal 100. Kancane oleh sak ton, sregep salat duha malah oleh sak kok. Loh, niki tak pahamne sampean, nek salat duha ora kangge panen. Salat duha iki kangge sangu lek wis mati, sampeyan eling-eling. Ngono lho. Lha niki tak aturne sampean iki ben sampean gak salah paham. Kon duwe bojo sregep jamaah melarat. Omah sebelah ra tau jamaah selingkuh tok sugih. Bojomu kok seneni walah ya kowe iki sregep jamaah olehmu apa? Omah sebelah ki ora tau jamaah selingkuh tok sugih. Lah aku terus piye temak mulai sesuk leren olehmu jamaah yo ya selingkuh wae. Sampeyan tak duduhi nyantuni cah yatim ora kangge ning donya. Mula hadiah wong nyantuni cah yatim ki swarga. Lah swarga ki ora ning donya. Dongke. Mula awake dhewe iki gelem ibadah krana sampeyan ki percaya. Lek awake dhewe iki urip terus percaya lek ibadah ki kangge sangu lek wis ninggalne donya. Dadi lek ngono enek alam sakwise donya jenenge alam akhirat. Uang yang gak iman karo akhirat emoh nyantuni anak yatim. Mergo nyantuni anak yatim ki ngetokne dhuwit. Nggih napa nggih? Lho nggih ibadah iki kadang lek dingen malah ngetokne dhuwit kok. Kok nyantuni cah yatim iki. Kaji barang iki lak ngetokne dhuwit to. Mula gak kabeh wong Jabal Sari sing duwite akeh gelem kaji. Mergo kaji ki ndak oleh apa-apa malah ngetokne dhuwit kuwi lho. Kaji ki larang enek sing jenenge furoda 750 juta bayangno. Kuwi dige tuku sawah entuk cengkal pira kuwi? Lho, furoda 750 juta yu ning Mekah Madinah mek sekitar 18 dina. Lho tenan, winginane adik kula ki tahun 2024 budal. Wong sitok 750 juta. Adik kula ki namine Raffi Ahmad. Ora percaya oleh ngomong. Lah nyapa Raffi Ahmad kelangan duit 750 juta kok gelem? Mergo dhek sadar lek kajiku ki hadiah iso lek wis aku mati. Jadi kaji ki kangge sangu lek wis mati, kangge nang akhirat. Lek ning donya malah kelangan duit sampean. Enek kaji plus 350 juta. Apa ora mending digawe tuku Innova kuwi? Lek wong gak ndek lho. Enek kaji murah jenenge reguler, wis 20 juta antri 40 tahun. Lho cobi, nyapa sampeyan gelem antri 40 tahun? Krana sampeyan iman nek aku kaji ki nangge sangu lek wis aku ninggalne donya. Enek kaji murah langsung budal 10 juta. Namine kaji amanah, tapi syaratnya kudu mati dhisik. Nih lek pengen budal dhisik kuwi sing 10 jutaan kuwi lho. Oh. Lengke. Durung budal ki walimah, jarine walimatu safar. Wong sak Jabal Sari diundang. Arep kaji ki lho. Wis pira ragate kuwi? Mulih kaji terapi seminggu ndak dibongkar. Bendina nek wong ziarah atik ngingoni karo rawon. Lho akeh ora ragate haji kuwi. Sementara mulih yo ndak oleh apa-apa. Lho nggih ta. Seminggu ki ra pedhot tamune, nggih kabeh ngingoni. Atik wong Jabal Sari ki pasti persis wong Blitar. Ziarah kaji saelep isine wong selikur. Lah kok sing nggo gula mek sitok. Ora jan kemeng kuwi sing mulih kaji. Lho nyapa kok sampean gelem kaji? Lho mergo sampean ki sadar iman nek kajiku kangge nang akhirat. Dadi sampean gak butuh ijol nang donya. Mula ibadah ki sing paling apik aja njaluk ijol ning donya. Tak dijoli ning donya titik sampean. Lah nggih tapi lek dijoli ning akhirat swarga sampean. Oh. Iki jenenge ibadah. Dadi nyantuni anak yatim ibadah. Sampeyan kudu sadar ibadah ki karo Allah diwales nang akhirat. Mula poso barang ki ya gak kabeh wong gelem poso. Mergo poso ki malah luwe, Pak. Bar poso ya nyakne hoto-hoto.
Heh? Dene ora kabeh wong Jabal Sari gelem poso ta Ramadan. Mergo poso ndak oleh apa-apa, gak poso ya gak nyapa apa. Iki lho jenenge iman, Mbak. Iki jenenge iman karo akhirat. Wong lek ra iman karo swarga, moh nyantuni anak yatim. Mergo nyantuni anak yatim iki ijole swarga. Lah sementara wong-wong gak percaya karo swarga. Iki lho sing nyantuni anak yatim, kuwi ijole swarga. Ngono lho, aja njaluk ijol ngene cah yatim. Sing ijoli Gusti. Awake dhewe ku urip donya aja gampang njaluk ijol wong, Pak. Lek ngijoli Allah akeh tenan. Bahkan Allah ki lek ngijoli sok ning akhirat swarga. Mula Kanjeng Nabi dawuh ad-dunya darul amal wal akhiratu darul jaza. Donya ki panggenane ngamal, akhirat ki panggenane piwales. Ning donya ki jenengan mek kon salat, kon deres Quran, kon silaturahim, kon jamaah, kon maca Quran, kon nyantuni cah yatim. Ya wis ngono kuwi ning donya mek kon amal tok, ora diwales. Lawal akhiratu darul jaza. Akhirat ki panggenan piwales. Dadi ning akhirat ora kon ngamal mek diwales tok, nang donya mek kon ngamal tok ora diwales. Jadi Allah ki duwe panggenan loro. Siji donya ki kangge ngamal, loro akhirat ki kangge walesan. Ning donya iki kon bayar arisan, ning akhirat iki kon betok arisan. Ning donya ki ora kon betok, betoke ning akhirat. Ning akhirat ora kon bayar, betok tok. Lho, niki ngarani napa? Betok napa motel? Arisan ini ngarak entuk betok apa motel? Motel. Ning donya ki panggenan bayar arisan, ning akhirat panggenan motel. Mula Kanjeng Nabi redaksine ad-dunya mazra'atul akhirah. Donya ki panggenan nandur, akhirat ki panggenan panen. Ning donya iki nandur tok ora panen, ning akhirat ki panen tok ora kon genah. Ben sadar. Ngene lho. Jadi ibadah ki aja kok arep-arep ning donya. Ibadah ki orientasine akhirat, Pak. Termasuk nyantuni anak yatim, iki nang akhirat. Bu, genah. Dunya panggenan amal, akhirat panggenan panen. Mula lek ning donya aja njaluk panen. Akhirat ki lho panen. Koyok bayi ning kandungan iki lho. Nyawang wetengku to dilutahi. Koyok bayi ning kandungan lho Pak Camat, kok diparingi sikil, tangan, lisan, jalan depan, jalan belakang. Kangge apa to? Bayi niku protes, Pak. Gusti kok diparingi sikil kula teng kandungan napa ken bal-balan? Kok diparingi lisan napa kon nyanyi? Diparingi sikil napa kon joget kon nyepak? Kok diparingi jalan depan kon pipi, jalan belakang kon ngek? Kula mboten butuh Gusti. Butuh kula niku plasenta. Kula mboten butuh nih. Bayi ki protes, gak butuh aku iki. Begitu bayi niku pindah nang alam donya lagi dong. Alah tibakne sikilku iki kanggene saiki to. Tibakne tanganku kanggene saiki, lisanku kanggene saiki. Silit kene kandungan ra kangge, tapi akeh wong Tulungagung lahirne anak gak duwe silit, bingung lek dandakne silit. Sampeyan nyantuni anak yatim ki damel napa to Gusti? Salat damel napa to Gusti? Sedekah damel napa? Ngaji damel napa? Jamaah damel napa? Kula teng Jabal Sari niki butuhe setunggal Gusti, apa? Duit. Sampeyan lagi dong pentingnya sholat lek wis pindah teng alam kubur koyok pindah bayi kok kandungan pindah nang alam donya. Begitu pindah nang alam kubur sampeyan lagi dong, ya Allah tibane sholatku kangge saiki, tibane ngajiku kangge saiki, lek ku nyantuni anak yatim kangge saiki, lek ku sedekah saiki. Mula lek enek wong Jabal Sari ning donya kok orang ibadah, kuwi persis bayi lahir dalam keadaan cacat. Sikil kene kandungan ra kanggo mbok pindah ning alam kubur, pindah ning alam donya, dia menangis, kayak kok disikil aku kok ora. Kayak kok di mripat aku kok ora. Kayak kok di tangan aku kok ora.
Lek enek wong Jabal Sari ning donya ora salat, iya gak masalah. Koyok bayi nang kandungan gak duwe sikil gak masalah. Koyok awake dhewe ning donya gak salat gak masalah. Tapi lek sampeyan wis pindah nang alam kubur lagi dong. Ya Allah tibane salatku kanggene saiki. Lek ku nyantuni cah yatim saiki, lek ku sedekah saiki, lek ku jamaah saiki, lek ku ndres Quran saiki. Mula lek enek wong Jabal Sari ning donya orang ibadah, kuwi engko lek wis ning alam kubur persis kaya bayi lahir dalam keadaan cacat. Lho lek ngono ibadah sampean gondeli, ngibadahi ora kangge ning donya, ngibadahke kangge sok nang akhirat. Bu, kangge sok. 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 Mula lek awakmu budal jamaah takoni, "Yuk surga jamaah olehmu apa?" Jawaban sok. Gelemen lo nyantuni cah yatim olehmu apa? Kok gelemen pengajian olehmu apa? Oleh bojomu takon, "Bu sing ngaji kae mau ning kono kae mau sapa to Pak Lukman? Apa judule?" Bu, ibadah ora kangge saiki tapi kangge melu NU barang rumah samu kangge saiki. So, sama nek melu NU kini donya mek ditarik, dilak dilu uru. Lu baca melu NU ora kangge ning donya, melu NU ki kangge sok teng akhir. Lu sama ning donya ki ning akhirat sok butuh kiai lho, Pak. Sampeyan melu NU ki berarti melu kiai, melu lah sok ki nek akhirat. Lah akhirat itu berdesak-desakan, Pak. Tidak ada berdesak-desakan ngalahni akhirat. Gak enek panas ngalahni akhirat. Gak enek dalan panjang ngalahni akhirat. Gak enek sulit ngalahni akhirat. Sampeyan sok lek ning akhirat budal dhewe gak teko nggih. Watos. Sing niki mau Mas dibenakne Mas, sini gue. Halo. Halo. Mireng napa mboten, Bu? Wah, tapi kok abot men. Sampeyan banterne volumene, Mas. Terus. Woi. Kula niku bendina ngaji. Dadi lek wis roh mik gak enek kabele, atiku wis muni, engko lek enek masalahe, apal aku mergo. Dadi pancen sing penak enek kabele ngeten iki. Engko kentekan batu, wis apal aku bendina ngaji kok. Aku mau ya roh biyo ndak enek kabele, kok enek batune. Wis, kawit awal kan kudu mondhak-mandhek terima jane. Aku ngene ngomong ini ya ora patek wani lemas, mergo padha manjinge iki. Kono ya nyambut gawe, kene ya nyambut gawe ngono lho. Kono lek dipaidone cangkeme padha nyambut gaene kenyih. Ora patek wani maido tukang son aku. Jadi ibadah ki ora kangge saiki tapi kangge lho melu NU niku lek diangen-angen lek ora kangge ning donya, Pak. Kangge nang akhirat. Mergo akhirat itu perjalanan yang wah musrengenge niku kami dari mailin, Pak, koyo sak mil ning akhirat. Banyak orang yang tenggelam dengan keringatnya sendiri. Lah awake dhewe ning akhirat iki butuh enek sing nyafaati.
Lah besok ning akhirat ki sing iso nyafaati telu. Yasfa'u yaumal qiyamah salasah. Sok sing kena dijaluki tulung nang akhirat ki telu. Siji anbiya, summal ulama, nomor loro ulama. Ngono lho. Dadi awake dhewe melu NU ki sing jelas kangge akhirat. Kok sampean kok arep budal dhewe nang akhirat, Pak? Wong sampean iki lho ziarah Wali Songo budal dhewe ra teko nggen kok. Lho sampean yo kaji, wong kaji ki mek 6 juta wong. Sampean budal dhewe, wah kesasar. Gede akhirat ki sok wong sak alam donya kumpul mulai Nabi Adam sampai Adam Malik, mulai Siti Hawa sampai Siti Jabal Sari. Lek ora ning sing nuntun wangel, Pak, angel. Sampeyan lho ngendangi dulure ning rumah sakit Dokter Ishak utawa Dokter Sutomo Surabaya kae. Sampeyan mek dikai alamat anu yo ning lantai 6 ruang anggrek nomor 16. Sampeyan budal rono gak takon sapa-sapa, tak jamin mlebu kamar mayit awakmu. Kok ning akhirat arep budal dhewe iki lho. Sing kena dijaluki nunut isuk ning akhirat ulama, kiai. Lah Kanjeng Nabi dawuh, manusa niku besok kumpul karo sing didemeni. Yuksarul mar'u yaumal qiyamah ma'a man ahabba. Sok wong ning akhirat dikumpulne karo sing didemeni. Lek sampean demen karo NU berarti sampean demen karo kiai. Lek demen karo kiai berarti demen karo ulama. Lek demen karo ulama sok ning akhirat kumpul karo ulama. Mula jangan katakan gak NU-NU-an apa niku iso budal dhewe. Sampeyan tak kei dhuwit 5 juta ziarah Wali Songo, ora oleh takon sapa-sapa, wani ye. Ora teko nggen awakmu. Kok kemelelet temen sok ning akhirat budal dhewe. Masya Allah. Omula besok enek kirik niku jenenge Kitmir. Niku melu kiai jenenge Ashabul Kahfi. Niku sok mlebu swarga. Kirik lho mlebu swarga mergo melu kiai. Kirik. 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 Melu kiai. Mula tak jaluk Pak Camat, Pak Lurah NU. Ora iso budal dhewe awake dhewe. Nuwun sewu Mas polisi ngapunten sing kathah. Wong golek SIM kadang ra lulus-lulus lek ora liwat makelar. Nggih napa nggih? Oh ora usah anu. Wis ngono kuwi kenyataane donya awake dhewe wis repot. Apa meneh ngurus KTP, ngurus apa ki jenenge akta kuwi kadang sampe nunak nunuk. Mesti dititipne Pak Mudin ya beres ngene lho. Melu NU. Aja muni gak NU-NU-an apa iso budal dhewe esuk ning kono. Melu NU. Lho lek ngono melu NU ora kangge saiki tapi kangge binti syafaati kiai. Mula nyantuni anak yatim ya ora kangge saiki tapi kangge ora eneng ngamal sing hebat ngalahne nyantuni anak yatim. Kanjeng Nabi dawuh ana wa kafilul yatim fil jannati hakaza. Aku iki karo wong sing nyantuni cah yatim sok. Lho lak sok to panggan. Sok ning swarga kaya driji loro iki lho. Kaya driji loro iki. Kanjeng Nabi lek dawuh driji loro ki ngene, ora ngene yo. Kadoan nek ngene. Lho nggih to. Uang sing nyantuni anak yatim itu mendapat surga plus 1 surga tertinggi mergo swargane Kanjeng Nabi, yang kedua plus dekat dengan Kanjeng Nabi. Jenengan ki lek kaji mabrur oleh swarga, tapi swargane nomor piro gak genah. Apa cedhek karo Kanjeng Nabi ya ora genah. Sampe nek sregep jamaah oleh swargane ya urung genah. Sing nomor piro apa cedhek apa ora karo Kanjeng Nabi. Sama nilai istiqomah deres Quran ya oleh swarga, tapi swargane rung genah. Enek swarga sing wis digenahne karo Kanjeng Nabi, ya kuwi kanggene wong sing nyantuni anak yatim. Mendapat surga plus surga tertinggi plus dekat dengan Kanjeng Nabi. Awake dhewe lek ngono yakin sing mlebu swarga dhisik Kanjeng Nabi. Pernahkah panjenengan berpikir sapa ya sing mlebu swarga sawise Kanjeng Nabi? Tibakne diterangne wong sing mlebu swarga sakwise Kanjeng Nabi ki tibakne mbok rondo. Mbok
Di saat surga dibuka, Jeng Nabi melebet anak wong wedok bengok-bengok, Jeng Nabi tumut jenengan. Akhirnya Jeng Nabi noleh lajeng dawuh, malaki wa man anti, nyapa bengok-bengok sapa awakmu? Lajeng wong wedok matur, ya Rasulullah, ana imra'atun qa'adtu ala aitamilli. Kula niki rondo Jeng Nabi. Anak kula cik cilik-cilik, bojo kula mati. Urip kula mek entek kula damel ngopeni cah yatim tinggalane bojo kula. Panjenengan dawuh sapa sing ngopeni cah yatim, celak kalih panjenengan kados driji kalih niki. Jeng Nabi gujeng, Jeng Nabi tersenyum, heeh. Akhire mbok rondo mlebu swarga bareng karo Kanjeng. Wis sing dadi rondo rasa cilik ati. Pokok ngopeni anake. Tapi rondo nglayapan aku gak roh aku. Enek rondo kok nglayap, enek jaranan iki ndelok lho kok ndadi ta. Kuwi jenenge rondo kowok kuwi aku. Enek orkes kok malah joget ta. Kuwi jenenge rondo. Pak Camat pengen mlebu swarga bareng Jeng Nabi, resepe sitok rabi rondo-rondo sing anake cilik-cilik. Pak Camat iki enten rondo, anake 7 bar PTK. Lho kok Pak Camat gelem ngrabi, murih ngopeni cah yatim. Boh, Kanjeng Nabi mapak panjenengan di depan pintu surga. Pripun Pak Camat? Enten Bu Camat. Lho nggih. Ning saiki iki rondo iki golek bojo malah angel. Kula niki dipeseni piyantun yai anak kula niku lho, sing mantu kula ninggal. Ki anak kula wedok iki anake cek cilik-cilik, 4 yai. Mantu kula ki alumni pondok Kuagean. Sedo mantu kula lanang nggih. Tulung yai niki anak kula niki jenengan golekne jodoh ya Allah kok angel men to. Pendak tak tawakne duwe anak. Nggih mat nyilik-nyilik lho Pak Lukman. Lah piye karepmu? Rondo nggih rondo Pak Lukman, tapi aja sing duwe anak, atik mulih ke Hongkong. Tak coba blek sak bandere lek ngono kiai yo gelem aku yo. Tuh lek ngono wis nyantuni anak yatim aja njaluk diwales ning donya. Nyantuni anak yatim diwales nang akhirat. Jadi clear Pak, ngibadah iki aja kok gathuk nih karo donya to. Mula kadang kula ki nek wong Jabal Sari kok sregep jamaah. Atiku ki mek muni kuat pirang dina. Mergo jamaah ki ndak oleh apa. Lho, niki sampeyan mani, Pak. Sampeyan mani. Mriki masjide pundi? Masjide pundi, Pak Pri? Adoh. Sing tukang azan teng masjid enten niki. Aku tak takon, sampean sregep azane olehmu apa jajal? Aja muni sok, tak takoni saiki kok sok. Mula sing azan teng masjid lak panggah kuwi. Lah nyapa mergo azan nak oleh ta. Mbok Pak Camat, coba Pak Lurah ngedum beras miskin lho. Sugih ki yo melu antri. Mbok azan kok ora enek sing antri. Sing azan lak panggah kuwi. Lah nyapa pancen azan kuwi ndak oleh apa. Ketune yo wis sampe kuning, sarunge wis kuwi. Kaya ora enek sing royokan to. Panggah sing azan Kang Min. Lah nyapa Kang Jor gelem pancen azan ndak oleh apa. Lho, lek ning donya azan pancen gak oleh apa-apa. Mergo azan ki pancen yo dibales sok. Kanjeng Nabi dawuh khamsatun wajabat lahumul jannah. Enek wong 5 sing mesti mlebu swarga. Sampeyan ngeling. Ora tak terangne kabeh. Siji almar'atu sholihah almuti'ah li zaujiha. Wong wedok sing apik karo Allah tur bekti karo sing lanang. Mesti mlebu swarga. Tapi hebat kaya apa wedok ibadah kok karo sing lanang tukang getakan. Kuwi lawange swarga dikunci rapet. Loh, tenang. Sing lanang muni terus.
Sing wedok batin cangkemmu ngomong apa kowe iki? Lho hebat to kaya apa jenengan ibadah boleh tapi karo sing lanang tukang getakan wis angel kon mlebu swarga. Adek saiki golek wong wedok bekti karo sing lanang ya nyele masalah. Aku jajal tak takon, iki sakmene kae sing akeh wong wedok. Aku tak takon. Wong sakmene kae karo sing lanang sing basa karo ora akeh ndi? Blas. Nitaen nek. La ilaha illallah. Nitaen nek. Dadi Bu Camat ki ora basa karo Pak Camat. La ilaha illallah. Angel saiki golek kon basa karo sing lanang lu angel. Ning kadang karo Pak Lurah iki malah basa. Nggih napa nggih? Lho kowe kok basa karo Pak Lurah jujur tau pisan entukane BH. Karo Pak Lurah petuk saking pundi Pak Lurah monggo pinarak monggo gek tau ditukokne apa to? Karo sing lanang takoni apik-apik Dik masak apa lompong. Ya Allah Dik lompong lepakane grameh ya kari biado kayak kenyih kowe iki. Sirmu piye? Lah wingi tak omongi tak kon jangan ndok. Apa jangan ndok? Ndokmu kuwi jangan. Ki ngono kuwi anake. Dadi anake pendak petuk ayahe ya ndokmu kon jangan. Ndok. Lho sampean basa karo Pak Camat, basa karo Pak Lurah sae karena beliau adalah seorang pemimpin. Sampean harus ingat suami panjenengan itu juga seorang pemimpin. Ngono lho. Kek bojomu ki apa to ora diwehne awakmu, njaluk omah lho digawekne, njaluk mobil motor tukokne, gelang kalung tukokne. Apa gak diwehne sampean? Sawah sak parine peken, tegalan sak tandurane peken, omah sak isine peken, dompet sak isine peken, kandang sak isine peken, sampai sual sak isine. Sampai sual iki lho diwehne. Kon basa yang ngene masalah. Sing lanang langsung terus basa. Lho wong wedok iki salihah iki garansine swarga lho. Lah wong wedok salihah iki tandane siji lek ngendikan basa. Mergo suamimu pemimpin, Dik, dalem Mas. Lho. Kopi Dik, nggih siap Mas. Lek nyeluk Mas, aja Kang. Kaya kancane ngarit teh. Iki malah enek nyeluk sing lanang kek barang kuwi. Lah masamu bojomu tekek apa piye? Diregani to sing lanang. Mas, apa ayah, Bu, dalem ya. Lho. Kopi Bu nggih siap ya. Lho, kan mending tok. Apa Bunda? Bunda, dalem Pak Ndah. Kopi Bunda siap Pak Ndah. Oh, udah yuk. Apa Mama, Papa? Ma dalem Pak. Oh, ada kan sing kenyih ora sugih kok Papa Mama. Lha rumangsamu Papa Mama kudu sugih. Melarat yo oleh. Cuman kaci elek ora sugih ora pantes. Tapi oleh, tapi ora pantes. Papamu ning tinduk nimpal letong, heeh. Lah Mama tandur. Cuh kere. Ya lek Bu Camat karo Pak Camat kok luwes. Yo nimpal letong kok papa. Apa Abah, Umi, monggo Umi dalem Bah. Lho. Ana sing kenyih ora kiai kok Abah karo Umi. Lah maksudmu Abah karo Umi kudu kiai. Wong biasa ya oleh, cuman nek ora kiai ora pantes. Abahmu ning tinduk, Abah tasik otok. Lah Umi nika ngrekap togel ya kere. Bu, basa nggih. Basa. Basa. Tenan lho. Wong ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Wong lanang ki suami ki pemimpine istri lho. Wong sampean karo Pak Lurah basa mergo pemimpin, karo Pak Camat basa mergo pemimpin. Karo bojone genah-genah pemimpin ora basa. Nomor loro tandane wong wedok salihah ki apa? Lek metu ka omah pamit karo pemimpine, aja amen calcul-calcul. Pamit. Ya, kula badhe pengajian, hati-hati ya, kula badhe teng pasar, Wong wedok iki lek metu ka omah ra pamit, kuwi gak dililani sing lanang, lek ora dililani sing lanang, ora dililani Gusti pamit. Aja kaya wong Blitar, gelem pamit nek ninggal memean tok. Mosok ninggal memean pamit ya, mendung aku arep ning pasar.
Awas nek sampe kudanan tak tunyo ndasmu lho ya kowe. Ora pamit tapi ngancam. Nomor 3, lek nek apa-apa sing lanang dideleh ngarep. Pemimpinnya deleh ngarep, Mbak, sida nderek rekreasi apa ora? Jawabmu kudu ngene yu. Sik, tak matur bapake Cacah. Lek karo bapake Cacah pareng aku nderek lek ora ya ora. Dadi wong lanang deleh ngarep. Mbak, sida melu warisan, esik. Tak matur bapake Cacah. Lek karo bapake Cacah pareng melu lek ora ya ora. Ngono lho. Aja sak karepe dhewe, Mbak, sida melu warisan, sida melu pira 3. Gak pamit bojomu ta apa? Bojoku manut karo aku. Kuwi jeneng wong wedok KWK kowuk. Mula sering tak aturne wong wedok iki ndak patek oleh metu ka omah. Mergo ning omah golek ganjaran penak. Sampeyan tak kei amal sitok e. Iki sampeyan tandangi ora usah butuh modal. Ndi-ndi nek wong wedok gelem salaman karo sing lanang, kok nalikane salaman tangane sing lanang dicekel cek diambung seruput. Kuwi ganjarane padha karo ngambung Hajar Aswad, Pak. Sama nek ning Mekah, kuwi kudu umroh ragat 35 juta, urung kepara iso ngambung Hajar Aswad. Lek kaji ragat 20 juta, antri 40 tahun. Ngono teko kono urung kepara iso ngambung Hajar Aswad. Kula iso demek Ka'bah tok iki wis hebat, Pak. Uyel-uyelan, Masya Allah. Lah tibane sampean iki ning omah duwe Hajar Aswad dhewe. Makna murate piye ndi-ndi nek wong wedok gelem salaman karo sing lanang kok diambung seruput. Kuwi ganjarane padha karo kaji, ganjarane padha karo umroh. Ora enek wong ning Mekah kok pengen ngambung Hajar Aswad tok ora enek mesti umroh utawa kaji. Lha ngono lho ditlateni. Sing lanang arep budal ning kantor Bu Camat diamalne, tase cepakne, jakete cepakne, helme cepakne. Ya, niki jakete, niki helme didamel, sakniki kathah operasi. Mboten usah kesusu ya, lampune dimpakne akeh operasi. Heeh, pundi astane ya? Cek seruput kaji. Sing lanang arep budal ngarit. Lah rumahmu Pak Camat tok. Wong melarat ya oleh. Sake karo arite cepakno yututne kok emperan. Goyah sake, goyah arite. Ngatos-ngatos ki lek ngarit. Wingi tak delok kok isine mboten suket kok campur semangka to ya. Jane sampeyan ngarit apa mbajing. Winginane telo terong katutan dek katutan kok bendina. Dosa ngono ki ya wis sepurane. Pundi astane ya? Cek seruput kaji. Sing lanang arep macul, pacule cepakne yututne kok emperan. Goyah pacule. Ngatos-ngatos ya lek macul wong sak Jabal Sari kok ngrasani jenengan to ya. Terus jenengan kerep pindah galengan to ya. Sawah kok nyolot ombom. Dosa lho ya, kepacul kok kaya ngono ambane. Pundi astane ya? Cek seruput kaji. Engko diamalne, sampean mulih dhisik yu. Hoi, mulih sik. Lawange dibuka ngenteni sing lanang teko mulih pengajian. Begitu teko disambut, wahai suamiku, pundi ya astani. Bojomu mek menteleng. Baru kowe dicedheki, kowe bareng ngaji kok edan. Wes muga-muga sing rawuh menjadi istri yang sholihah. Sing nomor 2 wong sing mesti mlebu swarga. Waman azana fil masjidi mim masajidillah, ya Allah. Wong sing sregep azan teng masjid saka pira-pira masjid Allah. Wong sing sregep azan teng musala saka pira-pira musala Allah. Wong sregep azan ning donya iki kaya-kaya gak enek nilene, tapi teng akhirat direkom karo Kanjeng Nabi, ditandatangani karo Kanjeng Nabi, dipastikan karo Kanjeng Nabi mesti mlebu swarga, tapi wes niki sing rawuh ning donya rasane diamal ndaki-ndaki sregep azan niku lho kenek digawe sangusuk nang akhirat. Tapi sak salate lho ya. Aja azan tok. Bar azan klithih-klithih mulih lho, Bro. Jamaah lho dari Pak Lukman kon azan, ya sak jamahe pekok kowe iki. Lho lek ngono dil ibadah ki sampean imani ora kangge nang donya, tapi ibadah ki kanggo teng akhir. Iki lho jenenge iman.
Mula redaksi Quran alladzina yu'minuna bil ghaib. Ya kuwi wong-wong sing iman karo barang gaib, Pak. Bahasa terjemah kula, wong sing iman karo sok, barang gaib iki sok. Alam kubur, padang mahsyar, ditimbang amale, dihitung amale, nguwat nang jembatan penghubung surga dan neraka. Iki jenenge akhirat. Ngoten lho, iki jenenge akhirat. Bu, ya kuwi wong-wong sing iman karo akhirat, alladzina yu'minuna bil ghaib, terus muncul wa yuqimuna shalah. Lah iman karo barang gaib, engko lagi gelem salat. Lagi wa mimma razaqnahum yunfiqun. Lagi gelem sedekah, lagi gelem nyantuni anak yatim. Mergo nyapa? Dadanya ada iman karo barang gaib, dadanya iman karo sok, dadanya iman karo akhirat. Sadari ibadah ora kangge saiki, ibadah kangge. Mula nuwun sewu para hadirin. Awake dhewe iki urusan bondo donya karo urusan ibadah. Nyapa ya kok semangatan bondo donya? Awake dhewe lek ndek urusan bondo donya prinsipe telu. Siji, apa? Aja sampai kalah. Duwe omah aja kalah karo tanggane dulure kancane. Duwe mobil aja kalah, duwe motor aja kalah, duwe sawah aja kalah, duwe jabatan aja sampai kalah. Lek urusan donya prinsipe aja sampai kalah. Duwe gelang aja kalah, duwe kalung aja kalah, duwe jilbab ojo kalah. Jilbabmu apa yo? Robani, tek kula Robina. Gak gelem kalah. Cerita yu aku tas tuku lemari es. Alah pirang pintu tekmu? 1 pintu yo larang tekku lho 2 pintu. Kono muni larang tekku 3 pintu. Kono bengok, "Woi, larang tekku ndak enek pintune." Jadi lek urusan donya awake dhewe prinsip ojo sampai kalah. Tapi mbok urusan ibadah kok prinsip ini ndak dipakai. Roh tanggane sergep jamaah iki ndomblong. Kok ora muni yo lek kowe sergep jamaah budal mubar azan ki lho aja sampe kalah. Sadurunge azan kudu budal, gak enek. Roh tanggane sergep poso sunah pendak Senin Nyenen pendak Kemis ngemis ndomblong. Kok ora yo lek kowe sergep Senin Kemis ki lho aja sampe kalah. Awal bulan, tengah bulan, akhir bulan, Tasu'a Asyura, Arafah Tarwiyah, poso ora. Tapi lek dunia sampai kalah. Tapi akhirat prinsip ini dibuang di pantai selatan. Sing nomor loro, urusan dunia ada di prinsip apa? Selalu ingin tambah. Sama delok. Di motor siji pengen loro, di loro pengen telu, di telu pengen mobil. Duwe omah nang Sumber Gempol tuku perumahan nang Tulungagung perumahan nang Kediri tuku perumahan nang Nganjuk. Nang Nganjuk tuku perumahan nang Jombang, di warung laris nang Sumber Gempol buka cabang nang Ngunut buka cabang nang Blitar buka cabang nang Panjen. Urusan dunia selalu ingin tambah. Duwe sawah cengkal 300, ampri 400, wis terus. Sampai nuwun sewu Pak Camat, jenenge pegawai negeri iki lho. Setahun 12 wulan digaji ping 12 ya njaluk gaji ke-13. Ki apa enek lho bulan ke-13 iki. Kok enek lho wong ora nyambut gawe digaji ki ya ning Indonesia iki. Ya ngono kuwi karaktere wong njaluk tambah lek dunya. Wis dikai gaji ke-13 lho, njaluk neh gaji ke-4. Titane di Lukas lak njaluk neh ke-5. Menusa ya ngono. Ngapunten Pak Lurah. Jenenge lurah wis dikai jabatan 6 tahun lho. Bengok-bengok ning gedung DPR, lha kok njaluk tambah 2 tahun. Deh, ya ngono kuwi menusa kuwi. Wis dikai 6 tahun ki lho njaluk tambah 2 tahun. Ya ngoten niku Pak Lurah menusa. Lek urusan donya ki tambah. Masa urusan akhirat kok gak pengin tambah to? Sing ra tau jamaah kok nambah jamaah ya ora. Sing ra tau nyantuni anak yatim kok terus nyantuni ya ora. Wis ora pengin tambah. Mula sampean tingali teng musala masjid sing jamaah lak panggah kuwi. Ora tambah-tambah yuton yucat yutri yucem wis mek kuwi. Ora tambah-tambah. Sing ra tau tahajudan kok bingung terus nambah tahajudan ora kok. Sing ra iso maca Quran yo alah urip ning donya pisan ora iso maca Quran. Aku kok pengen nambah jadi wong Islam iso maca Quran. Ayo to yu bentuk TK, apa lho yu taman kawak-kawak. Wong ngaji ki gak nek telate lho yu, ayo ngomong nang pengurus NU. Piye nek masjid kene pendak malam Rebo bar maghrib sampai Isya dianekne belajar ngaji Quran sing sepuh-sepuh bandahne mulyani. Tuwek pendak malam Rebo nglupuk nang masjid belajar ngaji bareng.
Ra'fat ro tak kasro diwaos jemblem. Gak pengen awake dhewe tambah. Tapi lek donya awake dhewe kok kula omong awake dhewe iki yo sing ngomong bareng yo ngono kuwi, Pak. Sampeyan aja rumangsa kaya api-api aku yo ngono kuwi, mergo aku paham, mergo aku yo ngenyangi. Sing nomor 3, urusan bondo donya awake dhewe prinsip apa? Selalu betah. Jenenge ning sawah lho budal peteng mulih peteng lho yo betah. Buka toko ket bar subuh lho sampai jam 10 bengi lho betah. Jenenge ndelok dangdut akademi lho kudu ngising dimpet betah. Nuwun sewu Pak Camat, jenenge pegawai negeri lho. Omahe iki lerjo tangan. Dinas iki ning Kediri Purwoasri ngono. Bendina budal iki ya betah. Lho nggih. Dadi lek urusan donya ae iki bawet ae masalah. Masa urusan ibadah menungso iki gak ndek betah. Ndres Quran 5 menit mripate diucap gak wis ra betah. Ngrungokne ngaji Pak Lukman wis molet ngiwa, molet nengen, selonjor, atako, diluk nyawang jam nyoimen. Wis ora betah. Urusan dunya wis ora betah blas. Mula lek enek kiai kok ngimami tahlil lek ndonga kok dawa, ora mesti enek sing ngentahi. Amin. Amin. Berkata telah dindani. Lha pancen ibadah ki ra betahne, Pak. Enek kiai kok ngimami salat tarawih kok kalem. Bismillahirrahmanirrahim. Imame salam makmume bar. Nyapa bro kere menek ngimami kalem ra enek tajilane bisa. Mula nyapa to kiai NU lek ngimami tarawih kok cepet? Mergo kiai NU ki cerdas, ngibadah ki ra betahne. Tarawih NU niku 23 sakwitire. Lek kalem mesakne jamaahe mergo ngibadah ra betahne. Lah lek dulure awake dhewe jenenge Muhammadiyah niku mek 11 rakaat sakwitire, cara kalem memper. Mula sampeyan tingali kiai-kiai NU lek ngimami tarawih kan cepet to. Mboten cuwepet lho, cepet. Mula Kanjeng Nabi nate ndukani imam bar Fatihah maca surat Al-Baqarah, Pak. Kowe iki piye to kok iso kok wacane surat Al-Baqarah iki piye? Ngibadah ki ra betahne. Kuwi selak nek sing ning kantor, selak ning sawah, selak ngedusi anake, selak ngeteri sekolah. Aja dawa-dawa. Jeneng Nabi gak tau ndukani imam sing bar Fatihah maca kulhu, gak didukani, Pak. Tapi sing Al-Baqarah, lho pancen ibadah ki ra betahne. Lho, tenan, Pak. Enek kiai lek ngimami tahlil sawi. Dheke tekone mesti keri. Jamaah wis teko dhek kok timik-timik sing teko dhisik mbaten iki padha. Modiar dhek teko iki. Semari jam piro iku lek ngimami. Lho pancen ibadah ki ra betahne. Jenenge ning Sumber Gempol lho, gerak jalan 10 kilo lho kuat. Padahal gerak jalan ini mlakune tok ditata. Ki maju, musuhe sikil iki yu. Gerak jalan ki ngene. Sampeyan ngene iki gak sah. Gerak jalan 10 kilo lah awakmu kuat. Omahmu karo masjid mek 10 jangkah ya ora tau nyang. Nggih napa nggih? Padahal sampean budal ning masjid karo mundur ya oleh, karo ngene ya oleh. Lho lak penak to. Lho aku gak ngeralang gerak jalan. Lek gerak jalan 10 kilo kuat kudune jamaah ya. Pengajian ya. Jenenge melu karnaval lho macak manten. Rok iki congpet kok. Lek mlaku mek kenduk. 7 kilo gitu ke finish. Oh mae karo masjid mek 7 jangkah ya ora tau nyang. Alasane men kok setahun. Kuwi jane menstruasi apa mencret. Melu karnaval, tapi lek karnaval kuat jamaah ya kudu ngono lho yo. Lah wong keberbeken son iki lho mulai asar lho sampai subuh lho ya ora masalah. Enek wong darus punjul jam 10 titik nek lambene kenyeh. Nggih napa nggih? Lho lek keberbeken son kuat mestine nek wong darus ya kudu kuat. Malah Pak Lurah kadang sing darus diumumne mpun ngantos punjul jam 10. Mbasa son horeg ya ora diumumne to. Iki piye? Wae son horeg diumumne mpun ngantos jam 10.
Lho terus gak oleh jam 10 he. Lho kok mbosok sing ngonaan nyami itu barang iki. Ya ngono kuwi menungso iki lek urusan donya kok betah. Tapi lek urusan ibadah gak duwe betah. Apa jawabane sitok? Mergo urusan bondo donya dibayar saiki, urusan ibadah dibayar kuwi lho, kuwi butuh iman. Nyapa sampean buka toko ket bar subuh sampai jam 10 bengi betah mergo sampean bakulan saiki enek wong tuku saiki entuk bathi. Nyapa sampean ning sawah betah mergo nandur pari saiki sampean saiki maneh. Nyapa omah iki le mboten Tulungagung sing etan dhewe dinese nang Kediri iki bendina betah. Nggih, mergo dadi pegawai saiki. Saiki sampean dibayar, Pak. Mula menungso iki lek urusan donya betah mergo tandang saiki langsung diwehi saiki. Tapi lek ibadah mboten jenengan kon tandang saiki Allah lek bayar. Jenenge diundang genduran lho, udan terus campur bledek iki. 7 kilo ki yo nyang. Lho omahe karo masjid mek 7 jangkah gremes lho yo ora nyang. Lah nyapa? Mergo lek genduran berkate saiki, lek jamaah berkate iki lho jenenge iman, Pak. Wong lek ora iman karo sok abot nglakoni ibadah. Terus enek sing batin, oh alah Pak Lukman, permasalahan ning kono jane sing penak iki diusulne mawon ngibadah kon bayar saiki ya. Ben semangat ibadahe. Akhirnya tak aturne malaikat enten usulan king Tulungagung tepate desa Jabal Sari. Jenengan ken ngaturi teng Allah ngibadah ken bayar saiki mawon ben wong-wong semangat ibadah. Akhirnya malaikat matur teng Allah, Gusti enten usulan. Terus lek pengen ibadah semangat ibadah kan bayar sakniki mawon. Lho lek dibayar saiki malaikat donya mandek jegrek. Mila Gusti wis jajal umumno, sitoke tak bayar kontan. Sapa sing gelem jamaah? Oh, sapa sing gelem salat? Bar salat ning isor sajadah tak kei dhuwit 10.000. Apa tak kei dhuwit 100.000. Umumno, sapa wonge gelem jamaah bar jamaah salat ning isor sajadah enek dhuwit 100.000. Sapa sing gelem salat bar salat ning isor sajadah enek dhuwit 100.000. Wis jajal umumno, akhire diumumne. Pengumuman atas instruksi Gusti Allah. Mulai benjing sedaya warga Tulungagung ingkang purun salat dibayar kontan teng ngandhap sajadah enten ya terus 100.000. Sampeyan mireng Bu, sampeyan mireng Pak, isuk budal nang masjid. Teko masjid salat sunnah tahiyatul masjid. 2 rakaat salam buka sajadah. Lah kok oleh duit 100.000 tenan. Mari ngono salat sunnah fajar utawa qabliyah subuh 2 rakaat salam buka sajadah oleh 100.000 neh. Bar ngono dikomati subuhan, Pak. Salam lho kok buka sajadah oleh 100.000 neh. Sampeyan subuhan tok mulih nggo duit 300, ibuke cacah 300, wong loro 600. Kok niki terjadi sing ning sawah prei gak ning sawah, Pak. Napa Pak De ra ning sawah ra kere salate oleh duit to. Sing duwe toko warung tutup. Napa to warungmu tutup ora kere salate oleh. Lurah Jabal Sari mengundurkan diri. Enten apa Pak Lurah ora kere aku dadi lurah, aku mambengi lo tahajudan 12 rakaat oleh 1.200.000. Cara ibadah jenengan salat tok dibayar sakniki sing dadi tentara leren, dadi camat leren, dadi polisi leren, pedagang leren, petani leren, dokter leren, perawat leren, kabeh wong meksa sampai penceramah leren. Napa Pak Lukman diundang ning Jabal Sari ranyang, ya lek panitia lali ra oleh apa-apa. Karuan salate oleh dhuwit. Mula salate ora dibayar saiki, ngibadah gak dibayar saiki. Karepe Allah ki donya ben berjalan normal, Pak. Lek dibayar saiki lho mandek, Pak. Dongge. Sampai nanti mireng ning Gondang Legi lho, Geger. Ada seorang pengusaha kaya raya loman kuwi ngumumne sapa wonge gelem tarawih nang masjidku mulih tak sangoni 50.000. Geger, Pak. Lah nyapa? Musala masjid andinge entek jik. Kabeh pindah rono nak oleh nyengket tok. Lah aku winginane meh budal sak rombongan. Lah mobilku tak isine wong 8 ora oleh 400. Solare 100 ora sing 400 didom oleh cik Bati to. Wah, kemacetan di mana-mana Mas polisi. Akhirnya dilarang. Karena apa? Mengganggu ketertiban dan yang lain terjadi cemburu sosial, Pak. Mula gak dibayar saiki. Geger lek dibayar saiki.
Nomor loro nyapa gak dibayar saiki? Lek dibayar saiki kok deleh endi? Aku tak takon. Ora duwe nggen sampean. Enek dawuh sapa wonge gelem Jumatan, mulih Jumatan ganjarane oleh unta sitok. Wis. Terus saiki pendak Jumat sampean dikeki unta sitok, sesasi papat, 10 sasi 40. Kok deleh endi? Wong lemahmu mek sancepe omah. Anu Pak Yai titipne tanggane, rungokno to tanggamu untane ya akeh. Dibeleh Pak Yai sing madang sapa kabeh duwe. Didol sing nuku sapa kabeh duwe. Awakmu akhire liwat tok ning Jabal Sari kangelan mergo sak dawane dalan letong tok. Lah kabeh duwe unta. Iso pendak arep Jumatan awakmu tukaran karo mak cah-cah. Arep ning dia Jumatan ora usah budal. Lah nyapa golek suket angel. Ora nek sing nimpali. Genah yu genah. Kok deleh endi? Kok arep njaluk saiki lho. Mula ning donya ki sabar karo Allah dibales tok ning akhirat. Sing sregep Jumatan wis disiapi ning akhirat, kandang, sak untone, sak sukete, sak sing nimpal tletong pisan tapi sok. Lek saiki ra nek nggene. Genah. Genah apa ora kae? Yo. Nah apa ya? Nah. Mula ibadah ra dibayar saiki tapi dibayar. Sampeyan kan mireng deker enek dawuh liwat WhatsApp kae lho. Hadis Kanjeng Nabi. Sapa wonge gelem salat sunah 2 rakaat sadurunge subuh. Niku sak pira ganjarane? Ganjarane iki khairum minad dunya wa ma fiha. Luwih apik tinimbang donya sak isine. Lek dibayarnya iki kok nyelek. Wis wong sing rawuh niki mek tak peseni sitok ning donya sabar. Ibadah ora kangge saiki tapi kangge mergo lek diweni saiki donya ora neng gene. Mula wong maksiat ya ora disiksa saiki. Lek disiksa saiki ya kancane sing gak maksiat remukno. Deh. Mula wong sing maksiat ki ya disiapi alam jenenge neraka. Lho lek diselehke kene wong neraka ki cara bolong sak dom donya iki katut kobong. Lah lek enek wong nglakoni maksiat terus bareng disiksa ning kene, bayu lek kancane katutno. Mula sing maksiat ya disiksa sok. Sok. Sing tukang selingkuh. Sok. Ning saiki awakmu lek gak iman ya Tapi lek iman ndak wani Bu. Kesimpulannya, jangan korbankan kehidupan yang kekal, mek awake dhewe repot ngurusi kehidupan yang sebentar. Dunia ini kok bela nono kaya apa ya wis ngene iki. Mulai tahun baru berubah menjadi manusia baik. Ngoten lho. Oh, dadi wong apik ya ora penak kok. Mergo dunia iki duduk panggenan penak. Sampeyan kudu sadar. Sampeyan iki lek pengen bangkit ibadah, sampeyan aja kebujuk donya. Lha piye carane sama sadari lek donya iki duduk panggenan penak. Penak iki ning swarga. Mula ulama dawuh ad-dunya daru ta'ab wal anak. Donya iki panggenane ta'ab kangelan. Wal anak lan masalah. Urung rabi masalah. Wis rabi masalah. Ra duwe anak masalah. Kakean anak. Ora duwe duit masalah. Kakean duit. Kakean duit iki ya masalah tuh. Kakean donya ki masalah lho, motor sitok karo motor loro. Ki masalah gede motor loro lho, Pak. Omah tingkat karo ora tingkat, masalah gede omah tingkat lho. Jadi donya ki semakin tambah harta, semakin banyak masalah. Jadi donya ki duduk panggenan penak, urung rabi bingung, jelek rabi ayem. Rabi tenan ayem, piyoh. Tibane sing wedok ya Allah, sing dijaluk irnorno. Rabi pitung sasi ki sing lanang kuru. Lah kok 10 sasi mati to. Ra ndek anak bingung, ndek anak ayem, dokter kandungan sak Tulungagung di WhatsApp. Sak enek resep ditebus gak meteng, sore gunung golek dukun ngisore Gunung Semeru ndak meteng. Golek dukun ngisore Gunung Merapi keprujut Mbah Marijan mati. Pengen duwe anak, akhirnya duwe anak tenan ayem. Anake nakale. Kon ngaji moh, kon sekolah moh, kon kuliah moh, kon mondok moh, kon nyambut gawe moh.
Dina-dina mek glegeken. Andile apuk. Ombe apa le? Oh, pimiyeng. Enak le, enak ya. Ayah njaluk le, ayah teko. Ya wis ngene iki donya iki, Bu. Donya iki duduk panggenan penak ki nang swarga. Maksud kula ngene lho, donya ki dibelani kaya apa ya ora ayem. Mergo ayem ki panggenan swarga. Kok enek lho wong iki saking sregepe ning sawah iki lho. Lah kok ora Jumatan. Lho apa kowe garap sawah kaya ngono ki ayem to? Ya ora. Lho lek cara ora salat ayem, gak usah salat to. Ora salat ki ya ora ayem kok. Sampeyan takoni tanggamu sing ora salat ya, yu kowe gak tau salat ngono ya ayem ora. Lah kowe sing sregep salat kok ayem ya ora, pancen donya duduk panggenan ayem. Lah iya padha ning donya. Kowe gak salat ya duwe masalah, aku sregep salat ya duwe masalah. Bedane sok ning akhirat yo. Sampeyan ning donya gak ngibadah di masalah, ning akhirat panggah bermasalah. Aku yu ning donya sregep ngibadah duwe masalah, insyaallah yu aku sok ning akhirat gak duwe masalah. Lho tenan, Pak. Awake dhewe lek ning donya ora ibadah masalah, ning akhirat masalah nek. Lek ning donya awake dhewe ibadah iya duwe masalah, tapi insyaallah ning akhirat gak duwe masalah. Ada kula ngene nek wong ning donya melarat gak salat. Ya terus ayeme iki lho kapan? Lah ning donya dipangane bingung lho kok ndak nyolat. Lah terus ayemmu kapan? Melarat gak salat. Ayemmu kapan? Kok sok ora salat kok sok. Lha awake dhewe melarat salat, iya ning donya di masalah, tapi insyaallah ning akhirat gak duwe melarat gak salat. Terus ayemmu ki lho kapan? Melarat gak nyolat. Terus ayemmu mulai nek tanggamu sing melarat gak salat bengok ana ya yu. Melarat gak nyolat. Terus ayemmu golek duber mlowah yo awak. Baru nek wong mandek dibono melarat. Lha nggih ta Pak wis ning donya ora penak, akhirat ora penak. Iku lho gumun Pak Camat Pak Lurah. Lah enek wong ning Jabal Sari sugih. Tumpakane Pajero, tumpakane Camry, Pak. Jamaah 5 waktu ora tau pedhot. Lek jamaah maghrib ki tembus isya, Pak. Jumatan ki lho budal jam 09.00, Pak. Wis. Ning donya sugih ahli ibadah, ning donya insyaallah penak, akhirat ya. Lek ning donya melarat. Melarat enggak nyolat, terus ayemmu melarat. Kalau sing ning Sor Gedang ya lho. Melarat. Lenten lho Pak Camat, wong ning donya lho nyambut gawe rekoso, ngapunten Pak. Melu bakul kayu, jam 7 isuk budal ngetoki kayu, mikuli kayu. Kula mulih ngaji ki jek ngunggahne kayu, rekoso. Lah kok ndak salat to? Lah wis ning donya rekoso, sok ning akhirat ya terus kapan nemu penak? Nggih, ning Sor Gedang nggih. Melarat, nggak nyolat, terus ayemmu melarat, kasih melarat batin, janggemu omong apa? Yo lek selebritis kan sing ning Jakarta kan lho. Arep nang luar negeri keturutan, arep tuku jet pribadi, kapal pesiar, arep nang Eropa, arep nang Afrika keturutan, ngapunten. Cara arep golek wong wedok ayu model apa keturutan. Nuwun sewu, cara kula ning donya ora ibadah. Kok ya ning donya ki tau penak, dene ning kono sok ora penak, ning donya kan tau penak. Dadi petuk karo wong melarat nang akhirat ya kowe ya ora penak. Maki sugih kowe sak kira penak. Tapi kan aku tau penak. Lah kowe ora tau penak. Ya kowe saiki kan ora penak. Ya tapi ning donya kan penak. Lah kowe melarat, enggak nyolat. Terus ayemmu. Wes mulai hari ini yakini ibadah tidak untuk hari ini tapi ibadah untuk hari termasuk nyantuni anak. Wes aja njaluk ijol nang donya, sing ijoli Gusti Allah sok swarga. Enek sing muni lho Pak Lukman kaya salat duha. Niku ibadah kan kangge teng donya. Lah nyapa? Lah saged ndadekne lantaran sugih iki salat duha ki cara dihadiahi pedah motor,
ning donya sing dikekne helmi. Sepeda motore panggasuk. Wong salat duha iku ora dikeki sugih, wong salat duha iki joli swarga. Wes. Lek dikeki sugih ki namung percikan-percikan rahmat Allah. Tapi hakikat pahala itu tetap di surga. Maca Waqiah iso ngene-ngene, kuwi cara diadhehe sepeda motor, kuwi dikeki jakete to, Men. Sepeda motore panggasuk. Mula aku ngaji ki ya ora golek saiki, golek mulih ra kok gawane berkat gak masalah. Aku golek sok. Tapi lek kok undang paling aku sok ranyang. Wis ngomongi bulan Muharram berarti ngomongne santunan. Pun nggih. Ngomongne bulan Muharram terakhir ku tambahi gedhik, berarti ngomongne Asyura. Ya Allah. Wis jam 12 kirang gedhik nggih. Oh jam 11 kurang 5. Kula mau munggahi setengah 8. Ngomong nih bulan Muharram berarti ngomong nih santunan, ngomong nih poso Asyura. Poso Asyura niki poso tanggal 10 Muharram niku. Winginane poso napa mboten, Bu? Nah, ngono jujur awakmu. Mboten to? Poso Muharram niku sing apik 3 dina. Tanggal 9, 10, 11. Menawa sok karo Allah diparingi panjang umur kula duduhi 9, 10, 11. Lek ora iso 9, 10, 11, 9 karo 10. Lek 9 karo 10 gak iso 10 karo 11. Lek 11 gak iso 10 tok ae sampean pasani. Lek 10 tok gak iso ya ora usah. Pancen ra iso. Lah lek sampean ora poso yu, Mbak, tak peseni enek ngamal ngibadah ora usah nandangi tapi ganjarane padha karo sing lakoni. Ya kuwi apa mbukani wong poso. Jadi sampean sok lek ora iso poso krana menstruasi, sampean bukani tanggane sing poso, kuwi ganjarane padha karo sing poso. Muasak jangan dok, sore diterni tanggane. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ya Allah yu luputku ngapuranen, aku gak iso poso Asyura krana aku menstruasi. Iki lho yu jangan dok. Gawean buka ya, aku ben oleh ganjarane poso kaya sampean. Tanggane langsung muni alhamdulillah, matur nuwun Mbak, tapi luputku ae iki mau aku ya ora poso. Jadi sampean ora poso ora niki aku jangan iwaki le. Lah terus piye iki ayo diterning ngene ketua muslimat Jabal Sari. Sapa ketua muslimate jenenge? Mbak Fatimah, Bu Hajah Fatimah. Leki laku jangan iwaki lah. Ayo ditereni ketua muslimat. Mendah lek ketua muslimat raposo. Akhirnya wong loro budal ketua muslimat. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ya Allah, nyapa iki kok padha nggawa rantang. Ya Allah, kemutan Pak Lukman nate matur lek pengen oleh ganjarane poso, kula ken bukani wong poso. Kranten kula mboten poso, kula sowan niki wau sekalian badhe nyukani buka jenengan, Bu Ketua Muslimat, jenengan damel buka nggih, kersane kula oleh ganjarane poso. Alhamdulillah, anak buah kok padha beneh, tapi sepurone iki mau aku ya ora. Oh alah embuh. Lah terus piye Bu Hajah Fatimah? Ayo saiki bareng-bareng ngene Pak Lurah. Aku mau kok petuk Pak Lurah ki lek mlaku kok melembung. Adik nuwun sewu lambene kok garing. Berarti Pak Lurah poso. Wong telu budal. Pak Lurah lungguh ning balik, roh wong telu nggawa rantang langsung metu. Nyapa kowe? Aku ya ora. Alhamdulillah tibane sak Jabal Sari kane sing poso. Poso nggih. Pun para hadirin niku ingkang saged kula aturne kesimpulane, yakini imani ibadah tidak untuk dunia tapi ibadah untuk bekal setelah kita meninggalkan dunia. Mula Quran dawe kullu nafsin za'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Setiap yang bernyawa pasti mengalami kematian. Dan sesungguhnya pahala-pahala kamu semua akan diberikan Allah kelak di hari kiamat.
Ibadah tidak untuk hari ini, ibadah untuk bekal setelah kita meninggalkan dunia ini. Ayo tetap semangat ibadah. Niki ingkang saged kula aturne mulai awal hingga akhir menawi wonten atur kirang saya ageng pangapunten. Mugi-mugi barokah santunan sing rawuh diparingi panjang umur barokah. Paringi sehat jasmani rohani. Ditebihaken saking pandemi. Oh nggih. Menawi wonten ingkang sakit barokah santunan enggal diparingi saras. Sedaya sing rawuh kagungan rezeki jembar halal. Rezeki kathah ugi barokah, kagungan putra-putri soleh-solihah. Muga-muga sing rawuh enggal saged tindak Mekah Madinah. Muga-muga sing rawuh lamun sedo pinaringan husnal khatimah. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin.